Oh, Lur, madang apa ae hari iki? Part 10. Nah, isu iki aku sarapan karo jangan lodeh koro, lawuh ndok dadar. Mantep po, Lur. Pirang-pirang dino gak mangan masane makku dadi kangen Sembarang lek sing ngolahi makku rasane dadi enak. Apa meneh sik kadan anget ngene, payah auto telap-telep. Rodo awan kepasan metu aku mampir ndek bakso langganan kumbien. Jenenge bakso limbat. Tepate iki ndek ngarepe Manurung Blitar. Mbiyen lek ngarani iki Manwingi. Endi ki cah Manwingi apa alumni-alumnine? Peh, sawira mampir rene. Ndek kene baksone njupuk dhewe, Lur. Aku yo tak kebeki to mengkoke. Sampai muncu-muncu langsung disok duduhe. Payah rasane ra ubah blas, blejet kok mbiyen. Panggah enak, malih nostalgia zaman SMA mbiyen. Sing paling tak favorit teko bakso iki gorengane, Lur. Kriuk-kriuk jerone empuk. Sak mangkoke kebek iki mau aku entek 10.000, Lur. Lek ngene gak iso lek gak kon telap-telep. Sak marine mangan sing panas-panas tak terak karo es rumput laut. Tepatnya iki ndek ngarepe SD Negeri Tangkil 1 Kulon Dalan. Isiane ki enek rumput laut, melon, semangka, mutiara, jeli karo selase. Iki info hargane seporsi 5.500 Lur. Seger nemen. Pas banget karo hawane sing panas ya. Sorene aku madang karo masakane bojoku. Bojoku masak oseng-oseng kembang brambang campur tahu. Lawe ndok ceplok setengah mateng. Rasa kembang brambangnya enak, Lur. Krenyes-krenyes koyo batange kangkung. Ketambahan ndok setengah mateng. Mantep pol. Nah, begini aku nyemil pistok ndek daerah Jalan Raya Wlingi. Iki seporsine 10.000, Lur. Kecune lek ngekek lumayan akeh. Isiane enek 6. Lumayan enak crispy pol njobone. Coklate kroso. Mantep wis.